Eva, goyang saya. Juragane Banjarnegara iki lho. Dua saudara. Ki dolare wis metu. Iya. Siap. Asik. Oh ya bro. Saudara, makasih. Mas Junet, terima kasih. Iki janar nimbali ning gadok Kak Oman. Iya. Iya, iya. Apa dinane manut tok jan. Aja sampe. Eva sayang, goyang. Terima kasih Mas Junet.
Oke.